geologi, terus ilmu sains yang membidangi tentang pergerakan angin itu bulan Desember sampai Maret itu ekstrim secara alam. Jadi hujan nih lek teko ora kudu-kudu tuwa, lek panas ora kudu-kudu tuwa, itu susah dilemal. Desember sampai Maret. Selajengipun untuk situasi politik itu tensi sangat meninggi. Terus lek wis cuacane ora mendukung, pemensane padha tukaran, itu biasanya sing rada terganggu stok pangan. Stok pangan kebutuhan terbesar dunia niku Cina dan India. Penduduknya wonten 3 miliar. Mereka saat ini diharamkan bersama habis-habisan. India nih, habis-habisan orang di agomo, lek kuwaten corona ya tenanan, nyambut gawe saras-sarasen. Ngurun mau sik parah. Oh iya nanti nek buatan nonton hot ropen lurin nih hujan. Perkiraan para ahli nanti akan berdampak ke kita, Pak. Bisa jadi nangguri dewi rada terganggu. Bisa jadi mungkin supply-nya rada terganggu. Bisa jadi direbut, Pak. Pangan dewi. Semua kan masih dipikirkan. Cina Amerika mulai perang-perangan, India perang rebutan pangan nih, gontok-gontokan masalah stok. Itu bisa merembet ke kita. Nah, yang paling bijak arahan pemerintah itu mulailah, Pak. Terus bahasane kula ngeten. Lek di panenan saat iki ora didol kabeh. Engko didol lek wis kados orang dulu, Pak. Panen saat ini niku di napa digentong lek cara bahasane kula nggih. Dilumbung nggih nyadine lek pun wae panen malih. Lek sing mboten gadah sawah, mulailah Pak tripisan niku enten raketan sayur, enten celuwekan, banyu raketan iwak dicemplungi. Niki pun mulai awake dhewe mbangun ketahanan pangan. Paling mboten sayur pun mulai. Lek mboten betah sanget, ampun ngeluaran boros-borosan. Misalnya butuh manis mangan tok wae. Lek liyane seneng-seneng liyane ditahan piye. Karena peredaran duit rencana itu jadi duit beredar itu berkurang jauh. Niki dari perkiraan para ahli. Kalau biasanya nyampe akan niku 6 bulan, 1 tahun, 2 tahun tuh kalau sampai akan Pak. Yang akan kejadian akan datang kan peta-peta niku saged dirancang ngoten. Pun ketok cara rencanane rombongan Abu Jahal, Cina, oleh Amerika niku pun ketok. Mlakune dugi pundi niku pun ketok. Nika sing nggih gara-gara sing rada agama, Pak. Nah, yang kita yang punya Gusti Allah niki biasanya kena. Lek memang imane jenengan kuat, ya faman tawakal hasbi, ya ora apa-apa. Ning kalau setengah-setengah wong sing tembre-tembre ini berdampak. Ya kalau Gusti Allah jenengan niku mateng tenanan wis cedhek tenanan iso kono perang-perang wis ora masalah. Wah kemarau panjang ora masalah. Ning niki bagi orang awam yang memang masih dalam membangun itu kita dipikirkan. Syukur babi jenengan gadah dulu kita tolong disandang. Yuk padha nandur sayuran. Lek duwe beras aja gawe didol. Simpen niwe engko lak adol meneh lek panen. Berarti turah jual. Lek duwe kewan ya aja didol ren. Nunggu. Lek pemene gadah 5 sir butuh ya adol siji wae rasa kabeh-kabeh. Jadi kita secara ketahanan logistik rumah tangga itu nggih antisipasi. Misalnya gadah duit sebesar 100.000 daripada tuku sayuran tak nandur. Paling tuku beras tok. Misalnya ngurangi beban, Pak. Kersane awake dhewe bertahan. Niki sampai Pak Jokowi niku melanggar undang-undang sakniki. Jadi memerintahkan Menteri Pertahanan yang seharusnya ngurusi pertahanan negara kan ngurusi petani. Niki India di lobi, Turki di lobi, niku Amri saged nyolong beras impor. Batal. CPO kita batal. Tapi jeneng Menteri Pertahanan, eksekusinya harus Menteri Pertanian.
lahan Kalteng sak monten katae niku pun diplot. Tapi perkiraan kalau ada rebutan tangan terus kekos. Oh nggih. Soalnya mereka niku modele ngoten, tak buam lek oleh pangan. Cina modele ngoten, tak stop apa-apane ora pangan undur tang akeh balekno utangku ngoten. Nah wong cilik niku biasane kula niku wong anggota kanca-kancane sedulur nggih. Ngaji kula sampaikan. Jadi dampak daripada kebocoran biologi Wuhan itu sebenarnya ada tiga laboratorium Wuhan kali wonten California kali wonten Jerman itu yang bocor corona itu akan berdampak pada iklim. Jadi ozon itu saat ini nutup Pak, bumi di itu bolong. Sempat ajeng kiamat matahari dari barat itu pun kutub pun kebalik. Kutub utara kutub selatan itu hampir Februari ini balik jegrek. Dan balik ini nutup ozon ini. Ini dua empat ekstrim menurut saya. Oh jenenge obah awak wae wis tekan dindi. Iki lek sampai niku obahe banteren ya gempa. Gempa ini setiap menit lho Pak Ami. Ini lagi dandani bumi lagi transisi. Ini dampaknya ngoten. Nah kalau kita wong Islam paling tidak nggih upayane gitu. Upayane niku syariat ini nggih didamel. Nandur mulai ampun anu lah. Nggih jagi-jagi niku mboten enten awone. Niki dari kacamata negara. Soalnya ini kayak pusing tiang sien, niku saged ngraosaken kalau nanti kita nggak cukup antisipasi, kasus nanti gak duit ora patek laku, pangan ora eneng, mangan bol bisa. Kalau sampai nanti kita nggak punya pertahanan yang kuat, tapi kalau masyarakatnya kompak, ini digerakkan terus sosialisasi. Kompak kita masih kuat, paling enggak setiap rumah tangga, ini yang sayur dan cabai. Kebutuhan dapur nih Pak. Kebutuhan dapur lu dadak nih rekoso, tapi kalau udah terbiasa itu enak. Dan sawi dan kangkung dan apa-apa pot itu polipek itu sebenarnya tang cemental kalau tak kota gede ngajari itu kota tembok Pak. Jadi sak niku kalau kan jahiti caranya tembok isen lemah karena nggak ada pekarangan. Jadi ibu kok kumpulakan ayo kayak anu kayak nyandal sak nih isen lemah di nambah kangkung rakyat tangan kalau tukul lima nggak masalah. Sing ora duwe tanah meneh ora duwe tembok meneh iso ning contohan konblok ditanduri konblok. Nah itu nggih saged niku kaitan masalah nopo ekonomi atau ketahanan sosial gitu. Yang paling mengkhawatirkan kan saat ini posisi umat Islam 99% bukan agama sosial itu yang paling mengkhawatirkan. Jadi malaikat Malik niku mboten patek ngadep rahmat. Kok malaikat Mikail niku jan kon ngeduni wong-wongan nggih rada angel sakniki. Sing tugase niku malaikat rahmat itu bawa koordinasi malaikat Malik kan Mikail. Kalau Gusti Allah pun ditugasi nggih sik yo manut ning pilih-pilih Pak. Wong-wongan iki kacau gitu napa-napa kacau. Dia ini tanggung jawab udan, dia tanggung jawab buah-buahan, yang bertanggung jawab rahmat malaikat Mikail. Jadi mulai pilih-pilih sesuai kalih tugasnya, sesuai kalih perintah. Gusti Allah mulai seleksi. Lah ada keseleksi sing pundi ngoten. Ya syafaat kabeh umat Islam nek syafaat. Nek teng donya ngeten iki syafaate kasih awake dhewe sing kudu golek ngoten. Nek teng akhirat itu ora usah golek wis dijatah syafaat kanjeng Nabi. Sepanjang awake dhewe niku nderek dawuh kanjeng Nabi. Nek teng donya niki awake dhewe kedah upayane nggih. Nggih upaya saestu. Niki kaitan kalian bulan yang kita akan hadapi. Baik kalau siklus padu atau muga-muga dereng. Tapi siklus global nih Pak. Kalau cerita dampak global. Itu kejadian 2008, saya 2007 sosialisasi tentang Krismon. Nggih. 2008 kejadian ada invasi beras mundak apa mundak
sing kerja niku mboten seimbang. Ngeten tandane Pak. Lek mulai negara Kesro niku. Duit 100 kudune oleh beras 10 kilo, niku oleh beras 10 kilo. Sudah, ngoten lho. Niki dadi duite mboten ajine ngoten. Biyen niku larang pangan. Bayaran sedina ge tuku beras kilo sedina ora cukup. Nggih. Nggih, ngoten lho. Lah lek murah pangan niku bayaran sedina iso 10 dina mangan. Niku berarti tasik pangan murah. Biasane lek pangan larang niku bayaran sedina ge tuku beras sedina mboten cukup. Lah yang kita takuti hal-hal yang memang demikian secara syariat, secara konteks ilmiah yang sudah diteliti itu. Karena hukum balang jadi Gusti Allah niku lek wonten petunjuk Al-Qur'an niku manungsa niku namung diken di amanah sing paling abot niku njaga keseimbangan. Niku wonten surat Qalam. Jadi kita paling berat menjadi makhluk Gusti Allah wonten dunya menika njaga keseimbangan. Jadi bahasane teng Quran niku timbangan. Sebenarnya niku keseimbangan. Jadi ampre seimbang sedaya. Ora njumplang salah siji. Jaga keseimbangan iki sing paling abot, Pak. Niku diarani coba teng mriku. Di saat kene njumplang iki dadi coba, kene njumplang dadi coba. Niki bahasa yang paling sering diucapkan adalah cobaan-cobaan. Niki keseimbangannya mboten nenten. Tapi kalau kita berusaha untuk kene mulai njumplang kene dienteng-enteng, terus kita jaga keseimbangan ini. Nggih niku mungkin kalau digadukne ketemu nikmat insyaallah kita melu. Nah, rusake ngalam keseimbangan kita enggak terjaga. Rusake negara keseimbangan enggak terjaga. Rusake iman keseimbangan mboten terjaga. Rusake akhlak keseimbangan mboten terjaga. Niku tugas menungso yang paling abot. Kalau ngkaji bahan info niku soal sosialisasi niku. Masalah keseimbangan kita sudah mulai enggak seimbang, siapa lagi kalau enggak kita sendiri. Wong negara niku mboten nangsal intervensi secara undang-undang. Memaksa masyarakat enggak boleh. Memaksa bertanam enggak boleh, memaksa menabung enggak boleh. Negara itu hanya regulator. Jadi entene bujuk-bujuke ngeten iki. Wong enten BLT mon nggih mboten saged merata. Karena pejabat dhewe mboten seimbang. Pusat mikire pengene seimbang ning awake dhewe duwe RT, duwe RW, duwe kadus, duwe lurah niku mboten seimbang. Nggih pripun? Nggih ujunge nggih kuangkus hukum. Ya awake dhewe njaga dhewe-dhewe njaga rumah tanggane keseimbangan tersebut. Lah kaya dadi wong mukmin penak banget, Pak. Kita nafikan wis urusane kono-kono lah sing penting aku ndek Gusti Allah. Kuwi penak. Lek dadi wong mukmin gitu. Lah sakniki sing dereng yakin kalih Gusti Allah niki sing kudu dipikiraken. Sing ameh yakin niku butuh proses banget niki. Contoh yang tadi itu, Gusti Allah sampai kula niku isin lek maca Quran kadang-kadang niku. Enten fabi ai ala rabbikum matukadziban. Ndi to sing didustakne. Nikmat ndi to iki jane nyindir banget. Kita ngomong karepe waduh, iki kok ngene iki malu kita kan semua wis dipenuhi, Pak. Awake dhewe niku dititipi kudrohe pangeran niku sifat kuwasa. Dititipi kudrohe pangeran sifat upaya. Dadi pun ketitipan. Kula lek bahasa kasar dalam kagem awak piyambak. Kurang apa aja, dhewe moto karek nganggo, dhewe tangane karek nganggo. Mboten kolaan. Wis ora modal, karek nganggo kabeh. Iki arek awake bergerak. Gerake ngikuti kudrohe pangeran. Cara bahasa kitab ingkang dipun waos Pak Yai, gerake damel ngawula. Gerake damel khidmah, damel ngawula. Ngawula iki nek wis ngomong Gusti Allah niki golek ridho, golek seneng. Tapi niku memang kondisi gak bisa kita nafikan. Saat niki ngeten. Awake dhewe saged penak niki karo Gusti Allah. Delok tangga mboten kepenak mboten saged, Pak. Mboten seimbang ngoten lho. Nggih. Niki masalahnya ngoten. Jadi kalaupun kita itu wis merasa wah Gus aku ndek Gusti Allah sama. Tapi pun delok koncone nggih to, delok umate Kanjeng Nabi kae kok ya kaya ngono lah nggih mboten saged. Nggih. Tetap kejibahan menjaga keseimbangan.
Niki sing mondo mbilaeni lak nih. Kalau pikir napa ajaran Kanjeng Nabi, ajaran Gusti Allah nggih gampang Pak urip niku. Ora ora tapi mikir niki nyun sewu sing imane mualaf-mualaf niki. Nggih. Niki kasunyatane ngoten, Pak. Dadi awake dhewe niku sak Karanggayam, sak Darma, sak Ngrasa niku 99,999% Islam. Ning jajal rambut gawe. Melu Gusti Allah ora sambut gawe misale. Dicukupi kalau Gusti Allah niku sapa sing nyukupi Gusti Allah? Wani ora? Nyatane kalau monggo meneng dicukupi tenan apa nek laba-laba kelaparan, busung lapar tidak ada ceritanya kok. Tapi imane kuat, Pak. Ngoten lho. Imane kuat. Haji Cair imane kuat tidak ada cecak kelaparan. Tapi niki awake dhewe niku menungso bukan makhluk Gusti Allah sing dijatah. Menungso sing dijatahne diwehi tugas menjaga keseimbangan niki yo jomplang saestu kalau nggak bisa menjaga keseimbangan. Lah kula lek bahasa simpele wis piye to iki pahame gampang. Pokoke ngisi polybag nganggo sayuran. Anggo apa? Anggo masak dhewe minimal turah baru didol. Sapa sing butuh turah? Apapun profesi kita itu penting karena duit bisa nggak laku kalau nggak ada. Nggih. Wah itu mentang-mentang oleh gawan liyane gak gelem nandur sayuran, iso gak laku Pak duitnya. Di saat barang yang kita mau nggak ada yang mau jual. Niku nggih lho saestu ngoten lho. Awong ya kita niku wis katan sithik-sithik kelingan sing jenengan dikake 63. Senasa nek makpon isih galang-galang kita rak riyen niku arep madang wis rekasane padahal sawah ya akeh. Ngapain nek wis ngoten niku ya. Lah niku kula niku nggih namung critane wong kula cah wingi sore. Critane sing wong wis mati-mati niku sing kula kenging percaya. Jenenge kok bonggol pisang. Sing duwe dhuwit niku mikul dhuwit mboten pajeng, Pak. Aja meneh malah bonggol pisang, sing paling longso wong sugih, dhuwit dipikul-pikul ora payu. Enggak ada yang bisa dibeli. Niki mergo kesadaran masyarakat ya drop, Pak. Kesadaran masyarakat itu drop. Lek cara bahasa Qur'ane ketakwaane drop. Orang nyadari, nggak mau tahu. Biasa nunggu pari-pari lah. Biasa ngene-ngene lah, biasa pokoknya tidak melihat sesuatu di luar kebiasaan. Harusnya awake dhewe transisi, Pak. Iki biasa, iki ya ora biasa. Di saat ora biasa awake dhewe kudu ora biasa. Nandur-nandur musim udan, iku ora musim udan nandur-nandur ora biasa. Nah, niku kegayutan masalah peta politik, tapi kisah ketidakani, Pak. Niku soalnya para ahli nggak membahas. Nggih. Jadi sampai ketakutannya kan penjenengan yang TV ketok. Jokowi itu ketakutan luar biasa. Terus ngawur. Sampai itu tugasnya kok buat kawan-kawan. So itu gaweannya itu perintah-perintah. Dan ini tahun depan kalau nanti itu corona nggak bisa dikendalikan, dipaksa masyarakat itu vaksinasi. Vaksin itu sakitnya luar biasa. Jadi disuntik itu ngatanya kuat, nanti demam. Ngaten sing masuk, pokoknya reaksi luar biasa hanya untuk menghentikan corona. Itu tuh sampai panik. Jadi karo kunir wae mari. Tapi saya panik kan. Orang panik itu bisa waras pikiran. Nah, kula yang khawatir gitu. Yang khawatir itu bukan masalah pangan. Wong lek angan niku do nekat. Dadi ilang aturane agama. Nggih, nggih. Niku sing rada kula cemasi. Buktine napa? 98. Wis do nekat, wis ora tekmu kutekmu wis dadi ora karo-karoan. Yang jelas lek bahasa intelek itu kriminalitas naik, Pak. Zaman posoan
ketangkep pinten mau sing nyolongi gabah. Pinten sih ajine gabah niku, tapi dikelakon dicolong teng dalan mepet dalan. Nggih. Zaman wingi Berbah ketangkep teng Semarang. Yang Semarang lho. Kok ora nyolong duit ning bank. Cetok gabah ning dalan. Wong ngawur. Nggih, pun panik. Ditelusuri nggih wong Islam. Ditelusuri nggih wong gane salat. Karena memang panik. Secara psikologi lho. Lek cara keimanan wis ora iman. Ini cara psikologi ini kepanikan yang berat. Lah niki lek ngenai awake dhewe, ya tak usah bilang ndali. Tapi lek ngenai tanggane mesti ngeten, Pak. nggih. Ngoten lho. Dikapak-kapakno ndina ya nyawang. Nggih niku monggo Ngrasake tanggan. kula nyuwun tulung dumateng panjenengan sedaya paling enggak kepotulan nyata tepan. Yuk kek padha nandur apa butuhe. Sing pengen seneng pedes ya nandur lombok ora ketang rongkot. Sing seneng sayuran nandur sayuran, ora pot-potan. Untuk polybag ora nek polybag yo sak sak ketemune. Lek turah di sayur nggih dikelola dijual. Mulai ora kena didol ya ijo-ijo nang tanggane. Ono nandur kangkung nek sawi ijo ben layune beda. Niki penting sangat. Kula nyuwun tulung nggih dipun sebraken ngene, setri-setrine, ngene tangga teparone. Biasa wong itu niku lek pun mulai berak nggih. Niku dimulai dari kecil. Nggih, anu nggih Mas. Nyambung pengetikan jenengan niki kala ben sampun kula aturaken bilih teng mriki niki sampun ada yang memulai ibu-ibu KWT niku pun memulai tapi untuk sementara niki rak nembe kula pantau kadiadoh. Wingi demben niku anten utusan teng kula. Anu Simbah do kriting lomboke. Terus dibahas karo mawon terus anten sing mawon ora urip-urip. Lah niku kula le memantau dereng nyerak niku tasih ada kekhawatiran bahwa dia itu enten sing napa nggih, enten sing ngawasi kula dalam hati kula niku punya napa angen-angen bilih KWT itu dikawal oleh DPP. Ternyata mboten. Nah niki mila Kang Muslimin monggo nika raboke nika monggo dibahas kagem media dakwah. Paling ndak ibu-ibu niki niku sudah napa sudah bangkit niku mangke saged tinggi demplot lintune niku ngoten Mas Agung. Nggih, ngeten nggih Pak. Nggih alhamdulillah dan impun ngoten. Niki lek damel cara Islami. Nggih. Semut niku dipun sebut kali Quran. Jane gampang wong kriting niku duwi semut. Bukan penyakit, duwi semut, Pak. Jadi semut niku seneng golek nggon minggah niku nguyon niku kriting. Ah nggih di celuk semute aja nguyoni kono. Dikandani ngoten. Nggih ben subur nggih dibailah malaikat Mikail, malaikat rahmat. Gusti kula nglampahi dawuh jenengan ken nandur kula nggih nandur. Niki kula hadiah teng malaikat Fatihah. Mut semut tak oleh Fatihah ya lunga. Ilmu Nabi Sulaiman lah kita nderek Nabi Sulaiman. Niku jane nggih tembung ya Pak Namuhan. Ora usah tebatan, lek pupuk nggih manganane tanduran nggih pupuk panganane niku panganan. Lek ginayuh subur nggih sedia anu digerakne makhluk hidup Gusti Allah padha makhluk hidup Gusti Allah. Niki damel dakwah, Pak. Mindset kita ngeten kalau kita memegang namine ilmu Gusti Allah niku. Aja ndisiki kersa. Aja ndisiki kersa ngeten. Lek iki kewan tak pateni karo iki. Dadi niki ndisiki kersa, Pak. Kaya awake dhewe menjadi malaikat Israel.
Iki dikandani dening rasione enten. Kewan niku di atas 10% niku disebut hama. Dadi 100 wit kok 10 wit niku kenging niki dereng hama. Dereng disebut hama, wis njaluk yo ben aja dirusuhi ngoten niku. Tapi kalau di atas 10% niki kelebihan populasi. Musuhe napa? Dadi digoleki musuhe, Pak. Misale semut napa sing teng mriku niku, semut ireng, musuhe angkrang, kasih angkrang ilang. Enten kupu-kupu putih jikone kala monggo, Pak. Kersane teng mriku nyarang. Mungkin iber ketangkap niku gitu pangan. Jadi kita itu menjaga keseimbangan itu. Niki sing jarang dimiliki tiang. Antene pokoknya pateni. Apa dhewe, Pak. Apa dhewe. Dadi awake dhewe niku ndamel gagal gojo. Lah dadi kapan iso mulya? Isone ino, Pak. Pembunuh. Iya, lemu wite kok ora woh. Dadi ino lae ngoten lho. Sing digoleki wae iki sak urip-uripe wae mbanyoni sedekah banyu, wae ngrabuk sedekah rabuk. Empun ngoten niku. Jagalah keseimbangan. Niki ginayutan kawit Pak. Niku di bawah koordinasi Gapoktan Desa. Gapoktan gabungan Lowo Tani di bawah koordinasi BPP. Niku terpantau apabila didaftarkan. Lek mboten daftarkan niku mboten terpantau. Lek didaftarkan kok mboten terpantau biasanya PPL ya pegel. Dia nyeles. Nggih. Sing tuku produknya ya dibina sing mboten. Niku umumnya ngoten. Nggih. Kalau nanti itu saya tahu data itu tak laporkan kepala dinas biar PPL nanti dipindah. Oleh PPL sengaja. Kepala dinas kene teng Rio. Kapil ya urusan ngoten niku. Lek kan mutasi tiang niku kapil. Angger datane komplit iki Pak Kadis kuwaan yo lek iki ning desaku koyo ngene. Nah niku ginayutan masalah kawit. Tapi paling boten kula niku ngajak niku awake dhewe. Nggih. Awake dhewe dulu nanti yo pemene kawit takoke tak kandhani. Iki Gusti Allah lek ngajari ngene ngoten. Dadi awake dhewe niku kalau promosi Gusti Allah ngoten lho, Pak. Nggih. Ora promosi obat. Gusti Allah carane ngene. Niki nggih kula ajak-ajak dadi promosi Gusti Allah, Pak. Pengen sederek-sederek liyane. Teori Gusti Allah dipakai. Insyaallah paham ya, Pak. Jadi ini promosi Gusti Allah. Nggih lek ngomong iki pasti sedane ngaten iki promosi anu, Pak. Obat kita repot. Kita promosi Gusti Allah mawon. Ya kalau nanti itu ada pupuk pun itu makanan. Makanan ya dikesok sako. Lek kalaupun ada nilai transaksi pengganti bahan, pengganti tenaga. Niku ben awake dhewe iki masa di luar dugaan, Pak. Jenengan niki mundur. Harusnya tanggal 20 ini tanggal 25 sampai tanggal 7 nanti itu cuaca juga ekstrem. Awan ini ku panas ngeget dalune drop. Niki berjalan setiap tahun. Tahun kemarin juga minus sampai 10 Pak Ndiye. Tahun ini lebih parah, agak merata. Niki mengganggu siklus biologi. Yo jan niki lek cara oleh njaluk. Niki keputusan Gusti Allah ora njaluk dadi jar ning kon. Lah awake bersikap ngoten lho. Bersikap sing bener niku napa? Ampun dilawan ampun dilawan. Kita bersikap tok. Cara nyikapi sing bener kudu lelampah pripun. Niku perintah Quran kan menjaga keseimbangan. Nah, kalau ginayutan wau niku ingkang dipun terangaken kalih Pak Yai niku ngeten iki, Pak. Niki ngeten. Niku upami wedan, upami pekayan. Ilmu syariat niku dicakaken damel. Nah, iki carane gawe ngoten niku. Banyu dileboni teh digodhog wae gula niku dadi wedang teh. Syariate ngoten, salat nggih ngoten, iki carane Allahu Akbar ditutup salam. Niku cara syariate. Lah engken diunjuk ngeten iki, Pak. Diunjuk niku lek diunjuk kalau kita nggak merasakan manis, nggak merasakan teh, ini berarti wong loro awake dhewe. Disebut kali Kanjeng Nabi mayat hidup.
Ngoten. Niki awake dhewe disebut orang mayat hidup. Berarti wong loro Pak. Lek mayat hidup kan terlalu ekstrim. Wong loro. Jadi berbeda sama raya. Lah nggih mati rasa Pak. Lah jarene Gusti Allah niki salat niku menenangkan hati. Tenang pikir, tenang rasa. Lah salat kok dereng tenang pikir rasa niki berarti awake mati rasa. Kudu diobati ngono. Carane obati pripun? Tuning frekuensi. Jadi misalnya carane ngeten Pak, niki kula dudu carane ala kula lho nggih, ala kula. Lek di kala minggu kula sindir kalih makem niku dirasakaken kersane ketemu enak. Niku suwat ngoten, dikir carane latihan niku iktikaf. Dadi meneng ngeten iki, tenggero angsal latihan niku. Lek apik nggih teng masjid napa teng musala. Meneng ngeten iki dikir. Allah, Allah, Allah dirasane. Kok mboten kepanggih rasa enak. Diganti subhanallah, subhanallah. Ketemu rasa enak mboten? Minimal 100 napa 1000 dirasane. Mungkin kok mboten ketemu ganti. Alhamdulillah. Sampai dari kalimat Asmaul Azam. Kalimat pakem. Alhamdulillah, subhanallah, Allahu akbar, la ilaha illallah. Ini kalimat pakem. Sampai nanti ketemu nyes enak tenan. Di latihan. Begitu latihan itu digawa waktu sholat. Allah akbar, bismillahirrahmanirrahim. Itu terus dicari kenikmatan terindahnya teman. Niku mungkin baru membawa dampak. Lah rasa niku ngene teng pundi, Mas? Ah, jari ahli tafsir niku teng ati. Jari ahli tafsir. Kalau jari wong fisika mboten. Wong biologi mboten. Tidak di hati. Ati niku tugasnya membersihkan racun. Ora ge ngadahi enak. Sing digawe ngadahi enak niku jantung. Jadi lek kaget jantung langsung respon. Lek kesentil omongan gak enak sithik jantung langsung berdetak respon. Loro atine. Rasane loro, rasa Pak. Niku jantung. Dan cara di saat niku gunakan rasa niku ndamel detak jantung. Jadi jantung niku kan diturunkan pelan-pelan. Kali dirasakne turunkan pelan-pelan. Dicekel kan saged turunkan pelan-pelan. Sampai nanti pelan-pelan ketemu enak. Niki lah judulnya enak nih. Golek enak Pak. Niki mbangun. Saya Pak. Berarti kalau kita bisa cara ngetren ini bisa menata detak jantung atau menata hati yang bermakna jantung tadi loh. Berarti tensi itu bisa sembuh sendiri nantinya yang dengan mau orang punya sakit tensi tinggi. Berarti kalau atau bisa dikatakan orang tensi tinggi itu kurang bisa menikmati ketika sholat, ketika zikir gitu kira bisa disimpulkan. Gusti Allah niku pun damel obat teng awake dhewe. Dengan buktekne silap. Gak usah diapa-apakan sembuh sendiri. Dilukai gak usah diobati sembuh sendiri. Gusti Allah jane pun damel. Awak niku saged ngobati dhewe. Lah kenapa saya sebut ini kajian fisika kuantum. Jadi tentang ilmu fisika kuantum di jantung tuh bilik kanan itu lafadznya la ilaha illallah sarape. Di bilik kiri niku Muhammad Rasulullah sarape. Niki sarap. Di hati tidak ada sama sekali. Niki kajian dari fisika. Di mana sih letaknya hati? Letaknya rasa. Ruhe rasa kita ngundi. Di saat detak kita 60 sampai 65 ini ngrasane enak. Mangan nikmat. Coba jenengan mangan kesusu, enak betul. Di saat santai, lek cara Kanjeng Nabi lek ngajari ngunyah sampai ping 23. Pol santai niku. Kanjeng Nabi niku ngajari wong sunahe niku. Ngunyah ping 23. Dirasane saestu enak. Niku untuk menurunkan detak. Begitu detaknya stabil di angka 60 sampai 60. Pencet yang tadi, per 60 65. Kali menit jam per yang tadi. Niku awake dhewe ngrasani tis, Pak. Ngrasani tise. Napa nggih? Cara bahasa tis niki. Lek cara wedang iki rasane legine lah. Lek kopi pahit iki rasane pahite. Iki ora tae, enak iki saged milah, Pak. Iki rasa teh, iki rasa dudu teh. Niku saged.
Iki abang iki dudu abang teh niku saged ngrasake. Niki teng mriku niku ilmu tester, Pak. Ilmu tester niku ilmu penguatan rasa. Niki kalau kita manfaatkan titipan Gusti Allah niku didamel khidmat ngawula teng Gusti Allah nikmat luar biasa. Ning niki nggih pilihan wong Gusti Allah niku milih. Dipilih. Ini 10 orang menikmati benten-benten testimonine. Nggih. Kesaksiannya benten-benten. Aku ngrasakne ngene, aku ngrasakne ngene. Iku benten-benten. Kualitas adane benten-benten. Lek jenengan pengen gedhe nggih nyuwun teng Gusti Allah, kali dihibahi niku sing pembantune Gusti Allah namine Mikael. Disukani disogok. Fatihah disogok niku nggih. Banter niku. Niku hadir teng kita. Jadi kedekatan kita dengan Allah itu juga harus kedekatan dengan pembantu. Lek pembantu jenenge pembantu Gusti Allah lek kula disogok, Pak. Bahasa kula ekstrem disogok. Niku nggih beda pelayanane. Nggih. Pelayanane benten jenengan sogokane mboten. Wah, saiki disebut jenenge ora tahu. Apa meneh paleleh. Lah pripun? Anggen kan Gusti Allah diperintahne kae wae rahmat upamane. Nggih diwae kali lewat, Pak. Ampun. Aja terus napa-napa. Nggih tugasnya pun rampung diwae kali lewat. Nah, hadiah mandek. Anu kok akhir koso. Lah niki sing diarani umat Kanjeng Nabi kelas paling awam nang mriku. Kenal karo pembantu Gusti Allah nang mboten. Aja meneh kenal nyebut jenenge. Aja meneh wae hadiah kenal kuwi awake dhewe niku mboten pati kenal. Nek cara bahasa wong ateis niku dewa. Dewa niku pembantu Gusti Allah. Lah awake dhewe mukorobi. Jadi enten yang bertanggung jawab ini kan benjing nek teng kita Pak enten kajian niku Pak. Pembantu Gusti Allah niku sing bagian iki sinten, bagian iki sinten, bagian iki sinten. Niku nggih disogok kudune memang. Lah nyogoke iki spesifikasi, ampun diumumaken malaikat mukorobin ngoten mboten. Kepentingan kita itu dengan siapa? Ngoten lho. Kalau kita kepentingan kalau urusan kenikmatan gitu kan kenikmatan. Kalau urusannya ilham, ketajaman, urusannya kalau malaikat membawa wahyu. Jibril. Nggih Mbah Jibril. Mbah Mikael iki urusane enak, Pak. Enak-enak tok niku. Nggih. Lek niku dilibataken, biasane nggih seneng pembantu niku, Pak. Awake dhewe ngawula, Gusti Allah nggih pembantu niki kerja sama. Niku ketata nggih. Terus walaupun jenengan dikake di seperti bahasa dikhususkan ya keremenane nek menungso kebanyakan keremenane duit kok nggo duit ngoten niku nek isih berlaku duit seneng di terus memperhatikan. Nah nek malaikat niku sing disenengi umpami kita istilahnya arep napa nggih mengenal ya njaluk tulung niku sing dienggo hadiah napa Mas. Dari keterangan beberapa hadis niku ilmu khilafiyah ada Asmaul Azam, ada Ummul Quran. Lek kula munut Ummul Quran. Karena Asmaul Azam niku seluruh rasul dikasih. Oh nggih. Berarti ini barang umum. Awake dhewe kan Kanjeng Nabi geng tertinggi. Dadi geng tertinggi iki kudune ya geng tertinggi namanya Ummul Quran. Satu surah yang tidak diturunkan pada Rasul lain dan lain-lain. Wah, itu seneng buat sampai dede. Wayem. Lek bila tenanan, lek wangi tenanan. Dan itu kanten kan cuning nyesuekne, kanten kita nyesuekne mawon. Oh, lek rahmat. Ampun ditambahi nggih awake dhewe lantun kan. Wong niku fitrah, Pak.
cara niku asli gawan lahir. Niku namanya fitrah. Jeneng wong enak niku fitrahe maca alhamdulillah rabbil alamin. Wa syukurillah alhamdulillah. Niku fitrah lek niku damel kulinane niki muncul ya, Mbak. Kalau enggak kulinane nggih sak krungune. Mbok enak tenan mbok niku. Kebiasaane kan sinten nang kebiasaan nyebut mbok wah enak tenan mbok ngoten iki. Jadi diarahkan ngene kalimat pujian itu alhamdulillah. Karena pernah Nabi Musa itu diajak nimbang kalian. Nabi Muhammad ngajak nimbang kalian Nabi Musa niku bobote langit sak isine, bobote bumi sak isine niku tasik kalah kali bobote alhamdulillah rabbil alamin. Ditimbang kan. Lah alhamdulillah rabbil alamin niku pakeme teng Ummul Quran. Terjemahane wonten Quran. Niki gegayutan ilmu hakikat Pak. Dadose namine rasul hakikat. Hakikat niku mboten jumlahe tapi rasane. Lek enak niku mboten nyawang kata sithike. Ning mareme. Nggih, paham. Mboten penting kata sithik, mareme sing penting. Niku enak. Lah kalau kita itu ngrasane salat marem, ngrasane halal marem, ngrasane turu marem, ngrasane madang marem. Napa sih Pak sing urip niku? Ajenge napa? Kathah pun mboten butuh. Enak sing penting. Yo lek kaya enak, alhamdulillah. Tapi sing penting enak. Jadi enak itu terpenting. Nah kalau kajian kita kajian sufi nggih sing dipatosi niku. Jadi ngaos dipun praktekaken, dipatosi Pak. Karena ini penyesuaian. Diterangkan ing kitab, didengeraken, dipraktekne, dirasakne. Kira-kira niku pas tembung niku mungkin Gusti Allah nyukani piyambak adan lho. Adae pas tembung niku nyukani kalau kita mau ngadahi. Lek mboten diadahi ketumpang, mboten ngrasakne napa-napa. Mung diwai piur-piur pahala. Ya piur-piur. Sewu, Pak. Nggih. Nggih. Dados hubunganipun kalian malaikat ingkang pun dawuh Gusti Allah maringke nikmat malaikat Mikail. Menika wau tepatipun pas kita nyaos hadiah menika nek ajeng nyambut damel napa waktu-waktu tertentu malah. Umpamane nyuwun sewu nggih, penjahit kan mau jahit. Hadiah Pak Fatih Harian. Yen ajeng bertani, ajeng nanam lombok. Niku apakah mau bekerja apa nek posisi sepertiga ini mau pas ngantuk. Sebaiknya apa setelah sholat itu maksud nyuwun sewu. Lek kula mboten gadah kepentingan dadose hadiah niku karena kedekatan Pak. Niku mboten dalu-dalan. Pokoke anggar longar ngoten niku. Kula ngiling enak, ngiling mawon enak namine minum air putih, namine kopi niku kula hadiah. Aja meneh mangan. Apa mana nyuwun ketika bekerja juga tepat juga eling enak mawon. Yo, eling enak niku nikmat Pak. Niku kenikmatan, niku dihadiahi wis. Muga-muga tak hadiahi mbok menawa engko lega atimu kek ditekakne. Kula malah kathah lek eling, lek ngadiahi. Lek tandang malah kolo-kolo. Tapi lek eling niku kula hadiahi. Wah, niku kenikmatane menungso sing mboten nate dibahas niku eling. Eling panganan, eling sawah, niku kenikmatan sing jarang dibahas. Karena selali yo berat tenan. Wong pikun nang ngene. Berat tenan, mule ora iso. Nah niku dadi eling nika latihane lek kula niki ndamel testimoni kula piyambak lho Pak. Guru-guru kula nggih ngoten, Mbah Mun ngoten. Mbah Mun nek ngajari kula niku pokoke enak
kuwi eling kuwi wis nikmati banget. Lah kuwi dikirim. Lah tujuane pripun, Pak? Aku lek dikirim digadahi lek dhek seneng lek yo ngirim. Nekake, apa sing dieling-eling ngono niku. Niku lek teorine Mbah Mun. Ben teorine Mbah Hamid kan menawi. Lah Mbah Hamid, Mbah menawi kerapian iki benten istiqomah waktu-waktu tertentu bersolat. Mbah Munawir, Mbah Hamid ngoten. Tapi lek Mbah Mun lebih spesifik, lebih konkret. Soale ilmune niku ngeten. Lek memahami rezeki. Niku misale rezeki niki disiapaken kados pohon, Pak. Rezeki niku kalih Gusti Allah disiapaken. Menungso niku pun disiapake rezeki. Ning cara njikuk rezeki. Niku enten sekawan carane niku. Enten sing wong niku golek cara niku ya lek gak kerja ora oleh duit. Lek ra nandur ya ora bakal panen. Lek ra menek pelem kae ora bakal tiba. Ya dipenek lek pengen ngoten. Enten sing carane ngoten, Pak. Enten carane niku mboten purun menek, Pak. Golek kuwi enten diwogro-ogro. Ngoten. Niku nggih enten. Nggih to. Asli pelintang. Wah, pelintang iki nggih enten tiyang iki namung mandel mawon nunggu ngeten iki, Pak. Mbok menawa tiba ya rezekiku, lek urung tiba ya niku nggih enten. Enten sing mboten sabaran malih 2 hari bareng kangen tak graji potong kare ngepeki niku enten. Karep carane. Lah cara Mbah Mun niku mendel. Ya lungguh isor pelem lek tiba lek ya sing legi paling legi. Lek Mbah Mun. Tiba-tiba lek sing paling mateng paling legi. Sabar. Karo kepenak ngene. Lek wong sakniki Pak nggih. Contone mawon. Enten tiyang mboten purun kangelan. Tak adang-adang lah dodol pitik pinggir dalan. Nunggu wong lewat tumbas, Pak. Niku lagi wong jenenge wong nunggu. Mboten usaha niku. Usaha nunggu. Mbok menawa nek wong lewat adang-adang. Niku lungguh wau, nunggu rezeki, nunggu tibane rezeki. Enten sing mawi oh ya lek jenenge guru yo digoleki. Nek takok-takok sapa sing ngerjakne bangunan, kene nukang, keahliane sapa sing ngerjakne napa niku iki cara ibarate menek mawon niku. Nggih. Enten sing boten sabar yo gaji dipotong niku jenenge golek sugihan, Pak. Sugihan. Niku rada paham nek ngoten. Nah, niku rahmat ngoten. Nggih, carane niku. Lah niki lek cara wali niku ngeten, Pak. Lek cara wali. Wali-wali sing disenengi Gusti Allah ngeten. Ya nunggu, tapi ngomong sing duwe, Pak. Kayak diceblone ngoten niku. Nah, sing duwe gak ada pembantu. Nah, kae jebule sing mateng-mateng ngoten niku. Dadi cara mensikapi urip, cara wong ulama-ulama dhewe gitu. Dadi generasine Kanjeng Nabi niku nyukani cara dumateng umat. Awake dhewe milih sing putih monggo. Nggih. Sing penting niku mboten Gresula, Pak. Ngoten lha nek Gresula niku mboten umat Kanjeng Nabi soalnya. Niku didalaken nggih. Urip niku sing paling dideni niku, sing paling kita takuti itu bukan neraka. Tapi kemarahan Allah. Paling dideni. Karena neraka niku enteng, Pak. Wong bar dibakari urip meneh. Dadi ora masalah. Ora mati. Mati apa urip meneh. Ning korban suci ngene. Wah, niku gampang, mboten usah pikir. Rokok mboten usah dideni. Wong paling dijojo-jojo bar urip meneh. Sakti awake dhewe niku. Rokok mboten usah wedi. Tapi jenenge murkane Gusti Allah niku bahaya. Begitu niku tiba, Pak. Murkane tiba niku, Pak. Wes ora dopeni. Ditokne, Pak. Lah cilaka ditokne. Dijare cilaka. Lah iki sing dideni niku. Murkane Gusti Allah. Makane begitu Gusti Allah niku ndamel neraka, malaikat Mikail niku mboten gadah senyum. Waktu Kanjeng Nabi Isra Mi'raj, semua menyambut, Pak. Penduduk langit niku. Sampai pembantu Gusti Allah menyambut sedaya dengan suka duka senyum semua. Malaikat Mikail mboten puruh.
Dia nangis terus. Di tasbih terus. Takoki karo Kanjeng Nabi. Kang Jibril kayak sapa jenenge? Kok ora tau guyu dhewe ya. Kayak Mikail ya, tugasnya nggawa rezeki, ngurut tanduran, mewah-mewahan. Lah kok ora guyu dhewe? Semenjak neraka diciptakan. Berarti Gusti Allah iki wis ndelok umat manungsa sesuk akeh sing dimurkani. Kanjeng Nabi nangis, Pak. Waduh, umatku ya kena iki ngono. Umatku ya kena. Kanjeng Nabi niku harisun, Pak, gelare. Dadi wani getih bela umate. Niku gelar Gusti Allah niku lek teng Quran mboten nate. Ya Muhammad mboten nate. Dadi gelar-gelar terindah Kanjeng Nabi gada gelar niku harisun, ambisius, menyelamatkan umat. Begitu Mikail mboten senyum, alasannya ini langsung Kanjeng Nabi sujud dan sepuro teng umat teng Gusti Allah. Ambil umat tinggal puluh. Tapi nggih, niki lak Kanjeng Nabi usahane pun Pak. Lah awake dhewe pripun? Arep dhewe mboten. Yang sewu malih nih pembantu Gusti Allah sing antawisipun malaikat Mikail. Tapi yang nek cara kitab Lubabul Hadis ngoten niku kan walau kita itu nyaosi hadiah Fatihah. Tapi batinnya tak nggih ajeng nyuwun kalih Gusti Allah kok ngopake pelem niku wae lho. Ibaratnya ngoten. Sing duwe pelem ya pembantune kalau pak sing matang-matang umpamipun. Tetap mesinipun kita nyaosi hadiah Mikail kan tidak lupa kali kekasih pangeran sing Kanjeng Nabi Muhammad apa mesinipun. Nek Kanjeng Nabi niku ampun dilupakan ya Pak. Genge dhewe ngoten. Karena kita paham tuh atas petunjuk Kanjeng Nabi, Pak. Awake dhewe niku aman geng. Manut geng. Geng Kanjeng Nabi. Oke, meskipun kita kan tetap Kanjeng Nabi Muhammad sek malaikat Mikail ngoten. Nggih. Terus kalau aturan niku liridhoillah tapi syafaat Rasulullah. Kanjeng Nabi sakeluargane, bapak ibune bae, anak bojone sak Wali wasofihi. Nggih. Nggih bareng ngoten niku wis pembantu Gusti Allah sapa sing dihadiahi. Termasuk semut sing nguyuhi lombok niku. Ah niku kandhane mohon manut niku. Kandhane manut lah niku. Mboten sate hadiahi kan. Iki pembantu Gusti Allah sing perlu dihadiahi Pak. Lek padha-padha makhluk ngoten iki kandhane manut. Insyaallah manut dikandhani niku. Disebut Kanjeng Nabi niku sawuh. Gak eneng sing gak gila, Pak. Rokok sebut Kanjeng Nabi gila ya. Malaikat itu yang paling ganas namanya malaikat Malik. Yang mungkar mangkir niku Pak RT niku mboten paling ganas. Tapi Malik kan niku begitu disebut ya aku umat Kanjeng Nabi keder, Pak. Gila. Iki geng tertinggi ya. Nabi Musa sing gali kelas kakap ngono nomor 3 dia. Ulul asminya. Tetap niku napa nek pusat Pak. Kalau Kanjeng Nabi niku pusat. Pusaran. Jadi poros. Nggih Kanjeng Nabi ya wajar to Pak awake dhewe niku sebagai pengikut wae wajar. Nggih. Ora memperwajar kudu. Wis sak kudune ngono. Cara akhlake kan begitu. Kadang-kadang gue selak liar nyuwun pelem kamu jeleli karo kekasih sing kagungan pelem rak yo bisa juga ibaratnya Niku totonan Pak. Jadi wong ngilmu niku penting teng mriki. Ngaji niku penting teng mriki. Terus ngerti cara. Nggih. Ngerti cara. Pengetahuan niku lek basa desa, basa Inggris cara. Carane kepiye? Lek ngoten niku insyaallah nggih temata, Pak. Awake dhewe oleh sak oleh-oleh ya enak, nikmat. Cara njipuk niku ngerti teorine. Lek pun ngoten niku ya kita bisa mengikuti hambane Gusti Allah. Nikmat niku kan indikator enten. Awake dhewe niku wis diakui nikmat apa urung ya. Niku indikator enten, Pak. Ngoten. Ala inna auliya Allahi la khaufun alaihim wa la hum yahzanun. lah kaupun La khaufun alaihim. Niku indikator. Dadi lek awake dhewe niku pun boten wedi kalian neraka. Urip niku gampang.
yo susah yo ora. Apa ki susah? Moto karek nganggo, tangan karek nganggo, iki pun awake dhewe iso memahami, iso ngrasakne. Berarti nyuwun sewu, sebenarnya kita mau makan enak-enak itu sebenarnya tidak cukup dengan Allahumma barik lana ya. Jadi sebenarnya kudune sih kurang tata krama itu. Nek jan-jan. Tapi Kanjeng Nabi niku cara ngajari kali sing mualaf-mualaf niku ngoten Pak. Allahumma barik lana fi ma razaqna. Niku cara ngajari. Lah begitu paham, oh kita tuh minta berkah itu bagaimana sih? Baru diperdalam lagi. Ikhlas TK, ikhlas D, SMP ngoten lho Pak. Lah awake dhewe kan nggih sakniki napa Pak? Nyuwun sewu lho. Cara puber nggih pun kelas. Napa sih? Siti Pados sih enak toh. Lah ujung-ujungnya kenikmatan di saat sakaratul maut. Niku nggih kudu latihan Pak, mati niku. Kanjeng Nabi ngajari Bismika Allahumma ya latihan mati ya. Awake dhewe arep turu niku latihan. Gusti kula latihan mati. Ora gampangane ora usah bismillahirrahmanirrahim Bismika Allahumma ya nek kangelan. Gusti kula badhe latihan mati. Bismillahirrahmanirrahim latihan mati pun cukup. Niku syariat-syariat ingkang sampun dipun ajaraken Kanjeng Nabi dumateng kita melalui ulama-ulama niku didamel mernahne awake dhewe. Tapi akan berujung semua ajaran Kanjeng Nabi niku berujung liridhoillah waliqoillah. Jadi kenikmatan yang tidak ada ukurannya niku ridho kaliyan pimpin kepada Gusti Allah. Mboten surga, Pak. Surga niku mboten paling penting. Duwe karepmu ora duwe karepmu. Sing penting iso ketemu Gusti Allah. Ngoten. Ora penting. Apalah artine mangan. Wong ning kono enek wong ayu ning kene enek wong ayu. Ning kono enek beras ning kene enek beras, Pak. Ning kono enek banyu ning kene enek banyu. Ya sing ngene iki rasane surga. Enggak pati penting. Sing paling penting ketemu Gusti Allah. Lah Siti Pados ini apa ketemu niki lho. Diupayain lah diupayain itu suara-suara Gusti Allah masa dipikir Pak. Karena kita wong ngabdi ngawula. Ngawula itu gak mikir upah Pak. Wong jenenge ngawula. Lah termasuk tugas sing paling ditekankan itu adalah ngaji. Jadi ngaji itu kersane awake dhewe dicara, duwe ilmu. Niku luwih penting daripada sholat sunah. Dibuli lek awake dhewe rajin sholat betul-betul ngaji. Kalau Gusti Allah kali dibuli gitu. Nah niki nggih lek saged wong niki malam Rebu, tapi sing asli Karanggayam mriki nggih ngajine sing mempeng, Pak. Ora ketang setengah jam, 4 jam niku ngaji. Ngaji mengkaji. Terus itu masjid bar maghriban niku ngaji. Malam-malam jagongan mengkaji. Dikaji. Ya sak ayat-ayat mboten napa-napa. Ngaji tanduran. Niku nggih makhluk Gusti Allah. Ngaji nikmat makhluk Gusti Allah. Ngaji nopo? Ngaji iwak makhluk Gusti Allah. Ngaji wedhus Gusti Allah. Tapi kita melihatnya niku dari sisi tugas kenggen Gusti Allah. Oh, aku bahas urusan kambing iki tugase karo pangeran iki. Ben kambing lemu-lemu, ben kuwi iso mlebu swarga jenenge menungso. Lek ngoten niku, Pak. Niki enten contone. Nggih, wonten kitab Ayatut Thalibin. Lek mboten salah niku enten ulama Imam Muwatta. Niku njelasaken ngeten. Imam Muwatta jenenge wong generasi tabi'in. Imam Muwatta niku sufi, ulama tertinggi ya sakelase lah kali Imam Malik, Imam Hanafi, ini kelas. Cara keilmuan ini kelas. Niku napa mawon diniati nglakoni perintah Gusti Allah. Sampai suatu saat oleh tanggane niku dikerjani. Pak Muwatta teng griya kula. Dateng ya.
Begitu sampai rumah mboten sidon. Pulang cocok malih tak motok nggih kula. Begitu sampai 7 kali tanya Pak motok kok nggak tersinggung. Lha ngopo tersinggung apa urusane karo kowe? Aku ki kon diperintahne kon mulyane tangga, ya tak mulyake. Apa tersinggung? Aku iki diperintahne karo Kanjeng Nabi kon mulyane tangga. Nangislah pemuda itu sehingga ngaji ini. Lah lek tersinggung berarti ora nglakoni perintah Gusti Allah, Pak. Ngoten lho. Bukan hanya tersinggung tapi ngantek. Jadi dunia seisinya sudah tidak ada di hati. Yang penting tentang pikiran, awak dhewe nglakoni iki melu perintah Gusti Allah. Wau dijelasaken dalam kitab kali Pak Nawir menika dijelasaken oleh Pak Yai wau niku jenenge hidayah. Jenenge Islam hidayah kenikmatan niku pemberian Gusti Allah dipilih, Pak. Lek pun awake dhewe memahami perintah Gusti Allah berarti dipilih. Nikmat sing tertinggi punika ditakdirnya awake dhewe sujud. Makanya awake dhewe niku kok saged sujud. Duka salat fardu, duka salat sunah. Niku ditutup kali sujud syukur. Alhamdulillah ya Allah. Kula pun jenengan takdiraken saged sujud dumateng panjenengan. Niku ditutup. Menawi awake dhewe nglakoni barang halal. Contohnya nyambut damel ngarit, gitu. Napa tempeken. Iki barang halal. Napa ngumpuli bojone, napa guyon kali anake. Ini semua yang dianggap halal itu ditutup. Alhamdulillah ya Allah. Kula panjenengan kasih kenikmatan. Sujud syukur. Kenikmatan takdiraken nglakoni barang halal. Tapi yang tertinggi kelas sujud. Kalau niku pun dadi kebiasaan. Niki bumi ini nyekseni, Pak. Besok dadi saksi, baju besok dadi saksi. Jenengan ajeng dihukum Pak RT bengok-bengok bumi. Wah, aja tak hukum. Aku saksine kae ngono, Pak RT. Dadi awake dhewe santai, Pak. Wis ora apa-apa, sing muni liyane. Mergo bumi niku paling seneng kanthi sujud. Paling seneng dadi saksi. Nyatane bumi kenging anu nggih, nyekseni kan pancen tinggi nggih sujud estu dadi Kesentuh soalnya. Paling bahagia nih bumi ini nek kesentuh. Ya kowe nek jaman kula niku jane niku iri dia lahiran. Kowe nek jaman Kanjeng Nabi niku Gusti Allah langsung pirsa to Pak, langsung komentar ngoten lho. Aku niku dik wow. Wow injing Pak nggih. Kesel kerja sehari semalam mboten kundur to. Kula ngaji wis digawe nambah pengetahuan. Nemok niki para sahabat Pak. Kanjeng Nabi yang salah tamu. Yang peduli. Ngomong kali Mbak Wedok. Anak apa pangan apa kayak seguge. Mbak Wedok ngomong gak ono Pak seguge. Mbak Wedok gak ono seguge Pak. Kanjeng Nabi waro-waro sahabat. Sapa sing dipangan kayak segune lagi nek tamu. Enten sahabat ingkang purun. Bu, anak apa? Pangan apa ning pawon? Sugone Kanjeng Nabi enek tamu kae suguhe. Pak, enek panganan ning jatah digawe anak engko bengi. Sugone wae. Kanjeng Nabi lah tamu. Sugone, Pak. Pak, lah engko anake piye lek luwe bengi? Lamun pateni turoke. Niku injing Kanjeng Nabi pernah berita kan Gusti Allah. Guyu Gusti Allah nang perilaku niku anake diturokne mati lampu demi menghormati tamu. Diperintah Kanjeng Nabi. Lah sien enake niku Pak nikmate. Tapi Gusti Allah langsung komen ngoten lho. Lah sakniki Pak, awake dhewe mung golek rasa. Nyocok-nyocok nih awake dhewe niki. Niki adohe awake kalih Kanjeng Nabi. ya pun di garis ade umat akhir Andai kata iso ditakdirne lahir zaman Kanjeng Nabi ini penak banget. nggih. Ning nggih iso diparingi hidayah nggih Mas. Nggih. Nggih jaluke ngoten. Sing deket kali Kanjeng Nabi ngoten. Nah, niku napa kene penyesalan takdir. Gusti lahir zaman Kanjeng Nabi penak banget. Lah sakniki lahir sakniki rekoso Pak nyocok-nyocok napa-napa.
ora golek ora ketemu tenan. Kayak nyocok-nyocok eling goleki. Kaos ngoten. Ya insyaallah niku kegiatan kitab ingkang dipun jelasaken mawon niku ya paling tidak awake dhewe niku setiap minggu enten perubahan, Pak. Setiap minggu tuh enten perubahan wonten pikiran, perubahan rasa, perubahan ibadah. Jarine Kanjeng Nabi dina iki kan kudu luwih apik dina. Lek ora apik berarti kok keledek. Jadi masuk lubang yang sama kan yo lek nyindir yo apes banget soalnya sindirane ngono-ngono wae sindirane Gusti Allah niku ya jan kadang-kadang awake dhewe nggo nangis-nangis ya disindar-sindir dulu ya sih. Insyaallah niku napa inti sari ingkang dipun waos kitab niku kitab napa Pak? Minhajul Abidin. Oh, Minhajul Abidin nggih. Dadi Minhajul Abidin niku kitab tasawuf. Niku mbaos rasa mawon, mbaos rasa. Lah mbaos rasa niku dadi ilmu niku cilakane ngoten, Pak. Dadi kadang-kadang awake dhewe pinter nggih cembung kali wong bodho. Wong ngerti niku sangsine luwih abot daripada wong ora ngerti. Nggih. Niku rada balane teng mriku niku. Nggih, raketang sithik-sithik enten alasan lho, Pak. Jane ya susah, tapi urung iso. Terus sing penting nek per minggune nggih, usahane. Lah niku dilampahi enten indikator ya, Pak. Walaupun kok sandaran indikator niku. Usaha niku Gusti Allah nyukani rings. Nabi Muhammad jelasaken niku Kanjeng Nabi niku ringe enten. Indikasine enten. Lampu niku lek urip indikasine nyala. Salat kalau niku salate apik enten indikatore. Tanha anil fasai wa munkar. Indikatore niku diwaca, Pak. Wong salat lek ketompo tenang aman nyaman. Iki kudu dandani neh. Iki urung rasane nak dandani meneh. Dadi jenengan ampun nyeleksi upami lampu iki mati aja dibuka-buka sik, Pak. Carane ditekne saklane niku enten nyalane mboten nyalane niku mati. Apa ora ana setrume. Ngoten. Awake ngoten dilakoni niku indikasine pripun. Kita sholat subuh. Begitu sampai zuhur ini evaluasi. Kayak mau tanha ini pasai bang mungkar kelakon bro. Urung berarti tak dandani dulu. Dulu dandani. Gue sampai asal kan dandani mana? Aku batin musik gelisah berarti sik urung klik. Asal dandani balik. Itu terus dievaluasi makanya sholat itu teman tolak ukur. Tolak ukur waktu, tolak ukur dandani. Kalau ini mungkin awal di peningkatannya itu terasa 1 hari, 2 hari, 3 hari. Ini kan peningkatan, Pak. Peningkatan rasa enten, pikiran enten, teng perilaku enten, teng nur cahaya enten, aura, jadi murup anu niku, aurane murup. Menungso niku ketok banget Pak, lek peteng lele mboten. Ada psikologi wah susah ya kita banget. Kan ngetokne awake dhewe. Dadi lha kersane disawang makhluk Gusti Allah niku napa karomah Gusti Allah niku muncul. Hidayah Gusti Allah muncul awake dhewe kudu goleki munculne mawon. Wah kae kowe tok bahagia banget wajahmu ya awake dhewe Gusti Allah dadi bahagia. Kenging temen dakwah, Pak. Macam-macam faksa itu apa kira-kira hubungannya kali hati apa Perilaku, Pak. perilaku. Jadi sholat itu syariat dia dampaknya perilaku. Perilaku jelek kan maksudnya. Iya. Barang jelek niku ngeten, Pak. Kula berani ngeten. Gusti Allah niku ndamel surga, ndamel neraka, ndamel enak, ndamel mboten enak. Ndamel seneng kalian mboten senengi. Sesuatu yang enggak baik itu jarang orang suka, Pak. Niku fasa. Kados zina. Fasa. Zina wonge kathah. Orang itu tok, kathah paling zina niku. Ini teman tolak ukur. Wong sampai enten kedadian ahli zina yang masuk surga.
niku nggih enten. Dadi konsultasi Kanjeng Nabi. Kanjeng Nabi kula niku ahli jinno. Kula nggih umat Kanjeng jenengan. Kula nggih iman jenengan. Niku pripun? Kanjeng Nabi karena orangnya sabar, diplomasi, Pak. Niku lek nobatne niku Kanjeng Nabi niku nggih ekstrem. Kowe lek ibumu dizinani oleh wong oleh ora. Anakmu wedok lek dizinani wong oleh ora. Dicelokne teng keluargane, Pak. Sampai nangis-nangis. Lek mbokmu iki dianu oleh ora. Adikmu, anakmu wedok oleh ora. Ini kasar. Sesuatu yang tidak enak. Kula niku nate teng Sarkem dangu, Pak. Lek dangu nongkrong mriko. Saking penasaran. Kalih tiyang sapa Sarkem. Sadereng Gus Miftah, sapa Sarkem kula pun mriko. Setiap orang masuk tak tanya, nikmatnya apa, Pak? Ini semua dari hati mereka itu tidak merasakan kenikmatan sama sekali, bahkan ketakutan, takut konangan, lek bar iki wis kelong, jadi tidak ada kenikmatan. Aduh, ini fasa. Ya kalau kita orang mukmin, nggak mungkin dong kita sopor. Paling buat ngelirik bojone tanggane. Ini kan mboten dievaluasi, saya subuh kita subuhan. Sawan iki rene ora nyawangi bojone tanggane ketok ngene. Nyawang donyane kanjane ketok ngene. Nyawang kambinge tanggane ketok ngene. Selama kita itu fasa, Pak. Niki kan hasad hasad itu sak jenis niki. Wah, berarti niki kudu didandani. Ini dhuwur, jadi rentan waktu niku 5 kali ini damel evaluasi terus. Sampai namanya subuh itu evaluasi tentang malam Isa sampai subuh kayak mau aku harus turu pikir aku ngeling di itu dievaluasi, Pak. Berarti sholatku Isa mau belum beres kayak ada dari menasib gue kayak mau harus turu ora nikmat gak sih barang itu kesel kudune turu iki seharusnya tidur tuh enak turu ora krasa apa-apa tangi turu seger kayak loro kabeh ya. Berarti Isae tolak ukur, Pak. Niki metode ilmiahnya Mbah Mun dari guru-guru ini ngoten. Kalau Mbah Mun niku mboten purun jarang istighfar. Cara istighfarnya dirupakne ngoten. Jadi setiap waktu. Introspeksi nih, koreksi nih. Istighfar niku jane basa arti yang bener itu mboten minta ampun. Koreksi. Mengkoreksi. Kalau dari sastra, Ya. Dari sastra niku mboten njaluk ngapura. Mengoreksi kesalahan. Nek saking anu ditinjau dari segi adab atau kromo, kita memperbanyak kalimat istighfar. Itu ling raoske ping Mas itu. Jadi ngeten, Pak. Istighfar itu pakem. Bukan pakem. Istighfar itu kepentingan. Astagfirullah. Nggih, Kepentingan. nggih. Kalau kalimah pakem niku kalimah asmaul azam, alhamdulillah, subhanallah, la ilaha illallah, wallahu akbar. Niku pakem sedaya. Yang bisa kita rasakan nikmat itu pakem. Kalau untuk kepentingan pribadi belum sakit. Entene plong. Lego. Nggih. Istighfar, terus ta'awud. Niku semua kalimah yang A. Nggih. Niki yang domire ana. Niku rasane namung lega, Pak. Tapi mboten enak. Mboten ya, nggih. Lega plong ngoten lho. Dadi istighfar itu plong. Nah, itu ngeplong nih. Kalau kita introspeksi kan tahu. Oh iki. Ya, kepentingan kita astagfirullahaladzim iki sik ngomong-ngomong. Muga-muga Gusti Allah dimaklumi. Ya. Karena wong mukmin niku kula memahami mboten gadah dosa tapi dimaklumi.
Soalnya ya krikil-krikil cilik lah ngomong itu. Ya njaluke dimaklum ya astagfirullahaladzim Gusti dimaklum mawon niku. Soalnya niku kenikmatan terbesar kula ulang 3 minggu yang lalu niku Rabbana la tu'akhirna in nasina aw akhtana niku pun awake dhewe disukani niku. Dadi krikil sithik-sithik niku ampun dihukumi Gusti dimaklumi mawon. Dan ini koreksi kalau kita nanti melafalkan istighfar. Istighfar ping 1000 kali alhamdulillah pisan niku tasik bobote nggih. Kabeh Pak. Nggih. Karena itu kalimat kepentingan dengan kalimat azam. Ngeten contohnya. Kita mengucapkan kepada Sultan Hamengkubuwono ke-10. Sinuwun kula niku menghormati jenengan. Gitu. Niku kualitas kata-katane yang terhormat sinuwun Nyai Yogyakarta. Kalih sinuwun kula menghormati jenengan. Niki kinering ngene sinten, Pak. Cara kualitas bahasane. Kualitas bahasane nggih anu. Ada kepentingan sing kula uga nggih. Wong niku nek mangke diteruske ujung-ujunge opo ora anu. Iku arep njaluk iki ngono niku. Beda nek kanjeng sinuwun. Soalnya kita itu sudah beristighfar rutin, Pak. Robbi firli warhamni wajburni warhamni warzuqni wahdini. Niku pun. Berarti yang kita butuhkan itu hanya koreksi, Pak. Ya. Sing kalimat pakem mawon apa mawon alhamdulillah subhanallah La ilaha illallah. Subhanallah. La ilaha illallah. Asmaul Azam lah. Tasbih, tahmid, takbir. Kudune lek kalau kita memuji, kudune mboten alhamdulillah, ahmadu. Kenapa itu Quran kok alhamdulillah? Karena menunjukkan kebesarannya. Kebesaran Gusti Allah. Lelek muji-mujimu sepiro? Lek menghormati kaya ngopo? Ngoten lho, Pak. Nggih. Awake dhewe dengan Gusti Allah sepiro ora enak apa-apane. Tapi kalau kita melafalkan Gusti Allah itu Maha terpuji. Dunia sak isine digulung. Cil. Niku. Tapi kalau kita yang bisa kita rasakan kenikmatan Gusti Allah niku asmaul azam. Makanya bobote niku teng ulama-ulama diajarkan di Nabi sampai awake dhewe niku diajarkan di Nabi terus niku ngata-ngatane kalimat thayyibah, kalimat tahmid, kalimat takbir. Karena itu untuk menggapai kenikmatan hidup. Lah urip niki langgeng, Pak. Dari alam Lauh Mahfuz urip, alam janin urip, alam dunya urip, alam kubur niki langgeng. Lah wong urip langgeng niku butuh kenikmatan. Ya senajan pindah-pindah nggon iki sunah Gusti Allah pindah-pindah nggon. Sing bahaya niku ora pindah nggon, Pak. Makane Gusti Allah niku ngajari awake dhewe niku ghairil maghdubi alaihim waladhdallin. Sing paling bahaya hidup tuh gak pindah nggon. Contohnya ngeten. Bayi ras do lahir. Urung petang sasi gugur, ora pindah nggon ning donya. Niki mboten nggon. Wis enak sing lolos urip, ora pinggiran nggon dalam kubur kesasar, Pak. Melayu watu kayu. Ora gelem pindah nggon. Niku sing paling bahaya nih. Kalau diartikan ahli tafsir kan Yahudi wa Nasara. Kalau kula ngarteni mboten Yahudi wa Nasara. Wong urip sing kesasar iku ora pindah nggon. Wayahe pindah ning kampung sebelah mboten purun pindah. Nggih to. Malah melu kawi. Malah ngepret. Lha iki wong sasar, Pak.
kerjasama kali barang liyane ambire mboten pindah nggon niku kudune sunahe awake dhewe kudu siap sedia pindah nggon. Lah urip niku dawa. Jadi maksud tidak pindah nggon itu kita mati nih janjane tidak pindah nggon teng alam. Enggak ada dalam kubur. Oh, tapi ning niku Nggih, jenengan lek pengen buktekne ngeten, Pak. Enten tiyang meninggal pagi. Kok ketoke tiyang iku salat ora tau, ngepet ora bongkar mong kuburan dadi napa? Kalau orangnya itu kerjasama dengan makhluk, kados kawi do liyane jin ibrit, jin kepet-kepet itu berubah jadi tepok. Enggak ada mayite. Bongkar. Gowo. Nyonyi blorong kerjasama ini blorong gowo mriki. Mboten enten bongkar kula buktekne ping kalih. Wong kula sen niku nyuwun sewu, nate nakal. Kerja saya itu ngincer mayit. Zaman SMA. Dadi lek Cina niku mati gawe mas-masan. Niku lek dalu kula bongkar. Kula ciki Mas. Kula sen nate niku Napa mbaju. mboten ditengko ngoten Mas? Mboten. Katanya di sakniki katanya di Sakniki semenjak ketahuan. Sen derengan Pak. Oh. Dadi lek ketok Cina niku seminggu, 1 bulan itu makin lama ditahan, niku makin sugih. Bawaannya banyak. Niku kita curi, Pak. Mas-masan. Dadi lek ditebok Mas tetep mriku. Kula paham lek niku. Lek mboten ngepet kok muja dewane sing mboten genah niku gosong niku gebuki Pak RT. Niku gosong saestu kita ambil niku kados arang. Niku nate sen gadah pengalaman ngoten. Makane kula rada napa wani testimoni. Jajal gak percaya. Lah niku jenenge ghairul maghdubi alaihim waladdallin bahaya. Wae pindah nggon. Pak RT ini mboten ngakui. Dudu anggota kene wis kono. sakarepmu nang ndi. Sakarepmu ning ndi? Wah, niku makane lek sok pas waladolin amin niku awake dhewe kudu melu perintah Gusti Allah kudu sunahe. Wis pindah nggon Gusti, kula nu ikhlas. Pindah nggon wae mati semati ikhlas wae ngono. Lah kudu tindol-tindoli piye-piye kudu manut. Berarti nek sing kerem-kerem ten segara nika mboten mesti nika nggih. Mboten mesti. Karena kerem itu juga ada hadis Nabi yang dikatakan sahih. Lho kereme sing golek ilmu apa kereme niku golek sugihan. Napa kereme dewadal delok-delok sih. Kawadan. Enggak sedikit wong Jawa mbiyen dereng enten pesawat haji ndamel perahu kerem enggak sedikit. Santri golek ilmu to mriku enggak sedikit kerem. Niku pindah nggon yen penak pindah nggon niku. Dijamin lek niku. Dadi wong do sing gampang sing gampang matur patut kedian ngoten niku. Mangke matine nggih anu nggih. Mboten mesti terus pindah ke Alam kubur enggak, Pak? Karena yaumul kiamah. Nunggu kiamat. Dia masuk ke alam jin. bareng karo niku. Bareng sak rombongan. Jadi kan matine bareng. Kali kepet-kepet niku. Kopet-kopet niku. Jadi misalnya mujo kethek ini saya bareng jin niku matine yaumul kiamat. Jadi mboten teng alam kubur, langsung alam masak gua ngoten niku. Langsung dilempar langsung 500 tahun gitu pinggir. Niku kadang-kadang wae rumah duwe ale molak dolin amin tambah ku vital. Kita was baca vital niku jalu tenanan niku. Karena bahaya sangat. Bersekutu. Ora boleh pesugihan. Lah nggih sakniki aji kaya napa sugih to, Pak? Sitipane sepiring. Sepiring. Waduh sugunung. Turu yo ning amben. Nek wong mukmin nek paham mboten. Apa lemah teng budi-budi ya Sing digone sak kamar. Sak kamar kuwi ra kebak. Ora kebak. Nek mati temu ndi, Jan? Kok nek mati. Lah kalau kita memang ditugasin Gusti Allah nyebut gawe, sambut gawe, sak madya, dhewe rezeki lebih alhamdulillah, wae kurang ya alhamdulillah golek neh, ngoten mawon pun. Cara
Sampeyan sing kita slow. Ngoten lho. Wong mukmin iku penak temen mergo karena nikmat-nikmat yang dicari, Pak. Lah Gusti Allah niku janji saestu. Namine laan takit, lain niku lam diwis lam takit kasihin lagi. Kan golek nikmat. Ora usah golek lebih kok dilebih-lebihne dhewe. Niku karena wis dijanjeni Gusti Allah gua mboten nate nglejani Gusti Allah. Sedikit pun tak pernah nglejani. Kalau kita itu betul-betul mencari kenikmatan. Kasarane mangan ya penting Pak. Lek enak tenan niku war. Urung sampai entek war. Para turah. Karena enak. Lek ra enak, Pak. Orang rasake wis sak piring sik tambah lalu kebak kurang. Jadi fokus. Nah, cara bahasane cah nom-noman fokus golek sing kira-kira kena dicicipi. Sing paling gampang itu ya bener golek enak. Orang golek oke. Kalau oke urusan Gusti Allah. Itu urusan awake dhewe. Jadi jangan kita itu kemajon. Awak kemajon iki sing dudu urusane dhewe rasa kerjane, Pak. Tambah iki urusan Gusti Allah. Oke urusan Gusti Allah, dudu urusan dhewe. Urusan dhewe nang golek. Jadi kita fokus sing urusane dhewe. Menikmati sing urusane dhewe. Soalnya inna adzabil sadid niku hubungannya kali bae. Niku bae kemurkaan. Saya Pak menawi kalau nyuwun pesa hubunganipun kali biologi barang mboten niki. Atasipun ngaji kan dipun kathah lho. Ada waktu beberapa menit ngoten nggo hubungan kali Monggo, Pak. kambing. Monggo. Apakah selama ini kan kalau kambing itu ya saya menggunakan manusia itu ada tes pack ya. Ini kambing kan enggak ada, ini sakit ditamel betul. Respect. Tes kehamilan. Ada toh, Pak? Itu nanti Ada di urinnya. Jenengan beli apa namanya? Beli tes untuk orang, tes kehamilan. Dicocokne urine kambing di sakit, Pak. Mau ngaten? Nggih, 1 bulan kemudian setelah kawin. Kalau nanti nggak jadi. Oh, kok itu kok bener nanten nggih. Kok YouTube? Iya saya bilang biasanya orang itu kan sok buka YouTube Pak. Jadi ilmunya boten mesos, Pak. Ah nggih. Ngeten, iki biologi yang saya. Gusti Allah niku lek ndadekne kandungan, gitu. Begitu dia terisi, kandung kemenu geser. Oh, ngoten. Niki lek enten si janin, enten segumpal darah. Niki kandung kemeh geser, Pak. Lah geser itu cuat. Boten enggak ada induk sel. Lah tester niku untuk mengetahui induk sel. Begitu induk sel berwarna dia. Kalau nggak ada warna berarti nggak induk sel. 0. Niki mergo nggone geser. Niku pun sunai ngoten. Nggih. Soalnya kan gini. Hubungannya kalih usaha kula kan namanya usaha buka jasa ngakikoh. Kadang orang kan usahanya yang betina, murah, gemuk. Tapi kan takut, nah kalau hamil gimana ya? Tes, Pak. Nah, berarti beli tes nih. Beli tes. Oh, gitu. Kalau untuk merangsang birahi, makanan apa atau Ilmu biologi itu hewan dan manusia sama. Rangsangan lek cara tumbas teng toko, gitu, apotek. Niku vitamin. B kompleks. Lek cara wong Jawa. Nah, iki ilmu Jawa napa ilmu apotek oh, apa? Jawa purun, apotek purun. Lek Jawa niku bonggol pisang kepok, Pak. Nggih. Dipotong gitu, pisang pun tuwa nika lho. Nggih. Pun dipanen, dipotong tek, dikerok atine ngeten kan medal toyone. Iya. Nika mungkin dipendet diombekne dicampur dong salam. Niku proses menyuburkan kandungan. Nggih. Jadi Niku damel menungso nggih ngoten. Oh. Air yang Napa namine air napa pokoknya air bonggol pisang. Diketok, di atine dikerok ngaten lah medal toyone pendak iji. Nggih. Nika dipendet, ini diunjuknya Tambah daun salam. daun salam dicemcem, ini diunjuk. Kalau nyemcem pagi unjuk sore, nyemcem sore unjuk pagi. Ini bukan dimasak. Betul, niku penyubur kandungan. Air bonggol pisang.
Dia fungsinya hormon. Niku lek cara wonten bahasane desa niku namine gibrilin hormone. Iku diunjukke sing putri ya sama. Nggih. Berarti nek urung bisa njur njaluk iki. Kalau teng tiang jaler niku teng pejantan itu fungsinya mengentalkan sperma. Kalau di betina niku menyuburkan kandungan. Niku aksi reaksi sing damel Gusti Allah ngoten niku. Nggih, matur nuwun. Namanya tes pack nih kita. Nggih. Tes pack. Menawi anu teng Gramedia ngoten niku lho Pak. Nggih. Atus referensi buku ampun teng Google. Google itu siapapun ngupload Pak. Wong bodho-bodho pun ngupload. Asal wong teori melu. Dadi mboten kaya dipercaya niku. Nggih sih ya. Awake sing ngupload wong sekolah, kadang cah cilik-cilik, Pak. Cah cilik-cilik niku gambar-gambar ngoten niku upload ngoten niku. Diunggahke teng medsos. Jadi tidak bisa dipercaya 100% HP ini. Ya, kadang-kadang ketemu sing ahli memang. Kadang ketemu sae wonten. Kan kathah kontene to. Nggih. Wong dik wingi 2 malam yang lalu kula niku asal tamu ngantos jam 3 dalu niku. King Alasan. Niku YouTuber, Pak. Dadi kula senene entek-entekan ngupload salah kabeh. Dadi ilmu kan tutorial. Jadi teori-teori membuat ini salah kabeh lah. Kowe iki malah ngajari wong dosamu kayak di praktekne gagal kabeh lak cilaka. Tak gambarkan apa niku teori-teori rumus-rumus. Kalau mau ngapa yang bener lah, kamu mahasiswa, kamu sarjana pertanian. Kalau seputaran pertanian yang bener. Sak bapake, sak mboke melu ning jam 3. Soalnya dia senengane YouTuber niku dadi pendapatane ning YouTube. 1 bulan itu medal kalau 100 juta dia ada. King ndamel teori-teori ngono niku. Walaupun teorinya Enggak karu-karuan, Pak. Karena apa? Sekarang niki niku gurunya adalah YouTube, Google. Paling laris. Jadi pengen atau buka, pengen Pak. Ya setiap buka niku kelong tulisane, Pak. Kuotane. Nah, kuotane berbagi. Dimanfaatkan golek duit. Niku entene anu kok. Niku wonten mujarabah Jawa niku enten jelasaken. Kitab tua sing sakniki musnah niku Fafirul Ilallah. mujarabah apa tasih, Mas? Tasih. Fafiru ilallah tasih atau sih? Tasih nggih. Nggih sedikit Sedikit sekali jarang dikaji. dikaji. Nggih do anu kok ya. Nek kula mestani do komentar kok sakniki. Dianggap wis wis. Niku rada dikesampingkan. Kalau ada pesantren niku kitab sing jarang diji niku dakok. Iki jarang niku. Nggih. Dakok dene Kok dakok. iku akbar nih. Nggih. Lebar ngaji niku. Anu Ramadan. Nggih. Kula sian niku kan gadah guru Pak Muhammad Asnawi. Angger pijet-pijetan dalu pijet-pijetan kentenan. Kula riyen apa kiyaine riyen. Niku nggih namung bahas-bahas ngoten niku ngaji. Ini lepolan buka sak lembar diwaca. Nek pijet-pijetan yen baru digerak-gereng wong loro niku ngoten niku carane. Wong ndamel napa? Teng griya bayahe niku ndamel gubuk niku lho pring, angkring. Ndamel nggon pijet-pijetan, kersane mboten ganggu anak-anak. Kula niku anu, Pak. Kecerdasannya kelewat. Dadosnya kalau nggak fokus niku saged nangkep kalih 3. Misalnya mriki ngobrol ngaten iki, mriki kok ngobrol saged tangkep. Jadi mulai kula belajarne kula kat niku di atas 30 tahun pun kula mulai kula sukani pil bodoh niku. Jadi tak bantu untuk membodohkan otak biar enggak terlalu Pil bodoh. tapi pun Pak wong kula niku kuliah S2, S3 niku setengah tahun wis selesai. Tak garap 2 bulan selesai. Mboten dan. Nek kowe pinter enten mboten, Pak?
Pel pinteran mboten. Buka dereng. Wong carane buka pinter niku lek ilmu biologi yang bagian otak. Jadi fokus ke otak. Otak kiri, otak kanan. Jadi tengahnya ana otak reptil. Otak tengah. Otak tengahnya lek kebuka, niki tembus pandang. Dadose saged buka takbir. Alam menungso, alam jin, alam malah niku kebuka sedaya. Kalau otak tengah niki niku cerdas luar biasa. Carane ngetes niku lek otak tengah kebuka ngeten iki. Didelok ditutup ngeten iki, kerekam, Pak. Niku tes ngoten. Niku ngetes otak tengah, ini kebuka mboten. Kalau otak kiri kebuka nopo mboten, niku carane ngetes gambar ngene iki sawang. Kalau kita pejem kelingan gambare, ngerti gambare, niku berarti otak kiri kebuka. Kalau otak kanan ngetes e. Niki disawang mon niki gambare ngeten iki. Niki ditutup, besoknya baru dibuka. Oh, gambare ngene iki, warnane ngene. Kelingan persis. Ketok, niku berarti kebuka otak kanan. Nglatih. Lek mboten kawan lahir nggih duka. Salah. Dinikmati. Jadi lek cara tata adat niku makane kula mboten mempertanyakan lek ibu kuncine kan indukan ibu. Anak niku kuncine teng ibu. Di saat dia ngambil proses biologi itu yang menentukan paling banyak nutrisi itu. Kalau otak cilik, otak gede itu ibune sing berperan penting. Saking karena pentingnya ibu Kanjeng Nabi lek misalnya petunjuk kan totone kan enten urutane lihi sabiya, lina sabiya, baru li jamalia, lima liha. Niku kan ditoto saestu lima liha, lina sabiya, lima liha kemampuan ya Pak. Mboten artinya kemampuan, Mboten bondo. Mboten. Jadi harus dilihat dulu kemampuannya. Ki ojo ora mampu apa-apa. Niki di concern Pak, golek mantu, opo arepe golek bojo. Pertama yang harus kita lihat kemampuan dia. Mampu opo wae. Oh, mampu ngaji. Oh, mampu belajar. Oh, mampu semua kemampuan itu jadi bahan pertimbangan pertama. Yo jojo oleh mantu ora masak ora mampu le repot. Mbak-mbak ora mampu dadi kemampuan kita. Malu niku mampu Pak, kemampuan. Wong dunya niku digelar niku saged dimiliki itu dengan kemampuan. Dunya lek mampu wis ora bakal. Dunya niku enten. Digelar kali Gusti Allah niki dunya digelar. Mampumu sepiro? 5 liyane kemampuan, Pak. Nggih. Dicek. Baru nanti lina sabiya niku wadah, Pak. Wadah gede wae cilik. Dijamalina bis. Sini delok. Yo aja lho lek motone kita siji pek engko sik. Kula kalau konversi bahasa memang dari tafsir nggih kula sinau, tapi kadang-kadang berbeda dengan sastra sastra Arab, sastra Jawa, bahasa Arab, bahasa Jawa, bahasa Indonesia. Itu kan bisa jadi satu arti beda bahasa. Bisa jadi beda bahasa satu arti. Kados niki kates, kan kula sebutaken. Niki lek wong Jawa nggih pepaya, lek wong Sunda mboten. Gandul. Boten, gandul kan ngapak. Telo gantung itu Jogja. Jogja gantung. Katas ini lek Sunda telo, Pak. Iya, malah telo sana. Lah Quran niku sakralnya teng mriku. Maksude. Bahasane ngene. Maksude niku lah golek maksud. Nah, maksud nggih. Golek maksud niku lho.
Sing rodok sinaune panjang golek maksud. Mboten golek arti, Pak. Dadi golek maksud niku baru nanti rujukane arti dari konversi bahasa. Iki lek bahasane wong Beduwi ngeten. Nek wong Arab arep wong desa wong Beduwi, bahasane desane ngeten. Niki bahasa kelas kota ngeten. Benten-benten niku kedah dipahami dari rujukan. Rujukan bahasa niku baru ketemu mungkin maksud. Dadi Quran niku sing dipatosi niku maksude mboten artine. Lah, maksud niku bisa dicari apabila kita paham arti. Arti nggih. Arti bisa dipaskan dengan maksud kalau kita tahu beberapa bahasa. Enggak satu, Arab tok. Jadi Arab niku enten kelas bahasa kota, enten bahasa Bedui, enten bahasa Arabe Arab pasar, niku benten-benten. Jadi saking luasil menuju Gusti Allah. Lah penting ngaji bolak-balik niku. Lah nikmate awake dhewe dadi wong umat Gusti Allah niku karena ngerti kronologis, Pak. Gusti Allah niku ndamel ngeten, oh maksudnya ngeten. Gusti Allah ndamel ngeten. Sing marai berbeda awake dhewe niku lak nafsu, Pak. Jadi nafsu itu di luar pikiran. Nafsu di luar pikiran, di luar biologi, di luar roh. Niku sing gowo-gowo awake dhewe niku mboten karo-karoan. Sok paling parah niku ngeten. Kadang-kadang nafsu itu membawa kita mburu cengkelangan belek. Mburu cengkelangan belek niku ngeten. Enten azan iki. Sik tanggung tak lampung nih. Niku lak mburu cengkelangan belek. Iki saya lho niki. Nggih. Aku lagi ngombor contohnya niku. Iya tanggung sik lah. Ya sah, Pak. Secara syariat sah. Tapi niku mburu cengkelangan belek. Bahaya niku nggih. Kula niku nggih ajring ngungkapne hadis ini. Jamaah rahmatun wa barakatuh. Lek jenengku adam kula gila, Pak. Lah niki mburu cengkelangan belek. Mergo nafsu nggawa pikiran lah, pikiran. Nafsu nempel teng pikiran. Tanggung tak rampung sisan. Wong ora keri ae wektune. Lah niki sing marai mburu cengkelangan belek. Niku mrepete digeduli, Pak. Jadi sah salate, syariate ya sah. Bener mboten apa-apa mboten ra ketinggalan waktu. Tapi Gusti Allah mboten seneng. Lah niku kebetulan diusane. Nggih. Ya tunggu kok ora seneng. Lah ini sing ora nyenengi Gusti Allah dilayas. Repot usane. Lah niku Gusti Allah ndamel. Niki sing marai waktu nyilakane awake dhewe. Gusti Allah niku ndamel donya gitu. Niku ibarat perawan sing tasik dereng pernah kesentuh tasik napa imut-imut tasik isin-isinan niku jenenge donya. Lek kododoan ngawe-ngawe dicedhaki mlayu. Niku sing malah cilaka niku. Kaya yo diberlang. Dibelang nggih. Mlayune tinggal mulai kaya yo kok. Niki tumibone Gusti Allah merintahane parek. Dadi lek pun mboten seneng. Malah foto ada pun mboten seneng niki. Merintah dunya, Pak. Niku sing marai awake dhewe niku enak kena ukara mburu cengkelangan belak. Lah Kanjeng Nabi niku pernah sampai mengandai-andai. Andai kata sholat jamaah itu sudah wajib. Ya Nabi, andai tidak memberatkan umatku, wajib. Nah niku Pak, sing awake dhewe niku cok. Saya kula nu ngalami ya, sering banget ngalami. Gampangane wis kadung semangat, pek, kadung semangat pek. Kula evaluasi rupane penyebabnya niki. Gusti Allah niku mboten seneng. Perintahane nafsu